Walah, jebule iki to. Sing gawe ontran-ontran ing kolam kadempel. Sik tak ngerti-ngertenku, iki ngono dudu kebu-kebu tenan. Iki ngono mesti entok-entokan utawa ngredu. Ya. Yen kowe ora gelem sapa wujudmu, ora gelem muncul sapa wujudmu, bakal tak duwiti kowe. Ya. Wah. Wah. Waduh, biong. Jebule, kowe ta buta. Kepiye? Kowe iki sing gawe ontran-ontran nang Karang Kadempel kene iki mestine ya aku tetep turun tangan. Ya, kepiye? Babar pisan ora nyangka, babar pisan ora nyono. Yen pawujudanmu kaya mengkono tabinan. Duweni digdaya sing ora isa tak kira. Sapa jenengmu? Aku to. Kepiye? Pawujudanmu sing kaya mengkene iki nganggo perban barang, emang iki lagi pusing ta apa ta buta? Di sana. Iki ora usah ikut campur. Aku kautus dening kakangku, sedulurku, Kakang Buta Kuno. Aku dikon gawe ontran-ontran ana ing desa Karang Kadempel. Mula saka iku, aja ganggu aku.